wa nafa'ani bi ulumihim fi daraini. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arizna min al-matil rahmi wa akrimni wal fahmi afta. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku pasal sawiji. Arkanul sholati utawi pira-pira rukun salat iku sab'ata asyara 17. Al awalu utawi kang awal iku an-niyatun niyat. Al-tsani utawi kang kaping done iku takbiratul ihram. Asal utawi kang kaping 3 iku al-qiyamu ngadeg alal qadiri ngatasé wong kang